Emang wis tak lebone. Omongin ra gelem. Sing gedang. Bayarane tetep wis. Ngarit. Iya ya. Nyantol lari teh. Lempo. Dia deh, seblak ya. Ya ya, wes nyeblok ngarit toh. Wah, tukang ngarit direkam. Direkam. Kalau Pak Karis lara lah ngarit, yo an. Ini lah bayaran. Bayarannya tetep wes. Nah, lho. Ngarit rambanan. Ngarit rambanan. Dadi wong desa. Heeh. Kudu loh jinawi ayam tonton. Ngarit. Loh jinawi ki artine apa? Loh jinawi ya loh jinawi. Loh jinawi. Seger kewarasan. Subur kewarasan. Halo Pak Karis ngarit cukur luar kae. Heeh. Aku kena gedung waru, gedung randu, di pakanan pecus. Gelem ya direkam? Gelem Pak Karis wae. Wawancara no. Ini iki prosese. Prosese golek pakan wedhus. Ngene iki. Wedhus. Ning desa. Bisnise padha ngingus wedhus. Wedhus sampai tani. Tani. Iki lho. Kae modele yang ngene iki. Garis garis su. Kat. Arek le wedhus yo. Arek ne wedhus, iki arek ne wedhus. Yo arek ne wedhus. Panen iki lek wis gedhe. Lek wis gedhi baru panen. Ngenteni di mana panen? Wah, sembarang-barang doyan udah dia. Iya, waktu sih apa di bro ini harpa ya. Nah, ya lah. Jadi lah urep neng desa ki penak ing ini ki ya. Ya usaha neng desa ya neng desa. Nah, terapi neng desa. Neng kuto ya neng kuto. Neng nak neng desa urep neng desa ki nyaluk jayur-jayur godong telo kates eneng nonggo ngene sik oleh kates godong telo lombok ing desa iki yo oleh wis kae pindah rono aku arep golek posisi sing penak iki yo ora duwe ondok di ondok ngono golek godong randu. Iki mesti wedhuse lemu-lemu kaya wonge iki. Heeh. Ngene iki. Dadi ning desa, ning desa. Ngene iki golek pakan wedhus sik penak. Ya ngene iki gedang randu, gedang randu. Ya. Sing urung-urung godhong randu iki godhong randu. Ana di sayur. Lho, iso di sayur ya? Ha iya lho, godhong randu. Oh. Sayur apa bening apa sayur pedes? Bening. Oh, sayur bening. Sayur bening. Apa ya? Lek ngarit nek. Ya, godhong sepatu. Campuran. Campuran. Wah, lek iki rong tikus sampe kae. Rong tikus. Oh, rumah tikus ya. Kayak jagung buri kayak rati pangan di tikus. Pangan, kalau iya kan. Matu itu setrum aja tikusnya. Setrum iya. Setrum iya, Pak.
piye lek ya kok. Ya opo? Iya. Ora kemampuan ning diane. Turmu, turmu nek wong. Angel nek nek tikus sih. Angel. Lah jentel ladus ya jal montor. Pas. Nah. Ya. Wes. Ning kok. Iya. Wah, terus. Ilah. Kangkung. Kangkung dipakan iwak dameh. Oh. Iki sampean sing nandur. Ya iki sing nandur Mahmudi Peri. Mahmudi Peri. Mahmudi Peri iki nandur kangkung. Dipakan iwak dameh. Nah. Iki kangkung. Kangkung. Ditumis enak iki yo. Wah, dieseng dikeluar opo ae. Manuk sing bumbuan iki. Oh iya iya. Kangkung. Enak iki pedes iki. Nggih. Gelalapan. Ya. Kangkung. Iki kangkung larang iki. Kangkung jenis apa iki, Mas? Wah, iki opo to? Kusuma larang iki. Larang iki. Selawe 250 gram selawe 1000. Wah, iki? Heeh. Oh. Subur-subur iki tapi mosene lho. Heeh. Sini sama nukui ini salahnya dipakan mentok. Oh, pakan mentok mentok ya doyan dicacai tak apa piye cacai harus martia ini. Wah, udan yang mulai udan udus udan yang tengah ini yang tengah tegalan ini duduk alas ini lor ini kangkung kangkung kangkungnya Mahmudi Peri Sinandur saya yang lungo yang Purwakarta ini yang Purwakarta, Jawa Barat ya no? Barat oh, anda dan Danianu, Rel Sepur ini kangkungnya api-api memes apa yang butuh kangkung bisa hubungan Mahmudi Kerandekan ini mantan lurah Pak Wandi Kalidawir. Kalidawir Dukuh Randegan. Iki. Kabupaten Tulungagung Jawa Timur. Indonesia Raya. Biar tak lebokne ngendi? Cuma wis tak lebokne. Omong ra gelem. Timbangane engko lali aku. Sapa ngeter ning? Wisnu. Kau ndi? Ning stasiun ngono. Wani saya. Kangkung, kangkung iki dimasak yo enak. Dadi iki sing bergizi ora wonge tok. Mas yo iwake yo bergizi. Wah, kerame. Eh, wis tak babati kae. Wis cepet campiro. Napa jam 5. Sik jam 3 iki. Masa iki jam 3. Jam 3 iki san. Oh, teleh ronjot kene iki. Iya, ngene iki. Wis gedang. Nggo gedang. Direkam kaya wong penting. Ya, direkam lho arep printo. Tot ne. Kambi abang. Kambi abang kulite ijo. Wes ayo enek lah kuwi. Enek kuwi. Iki wit serut iki lek ku golek ning alas mbiyen. Mosok ora seneng pedes. Campurne ya. Lek iki yo lumayan iki, tambahi titik neh ngono. Masuk iki, Masuk Pak Eko. Masuk. Masuk Pak Eko. Iki gedange wayahe. Oh, gedange. Gedange Pak Wasit iki. Tandurane Pak Wasit. Bolo-bolo Pandowo iki.
Lek sing kidul kok ndak anu aset yo. Wis dirak ora patek tukul. Ndak patek tukul. Oke, lek neh. Golek neh.